Wong sak omah bancaan dobel, alamat ora masak iki. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Dina iki rezekine akeh Cah. Esuk-esuk iki mau ana wong undang-undangan utawa bancaan. Sing ngadakno bancaan iki wong siji ning berkate ana loro. Asik, oleh berkat dobel. Pertama iki sing duwe omah bancaan ning omah dhisik Cah. Bancaan weton. Iki engko bar bancaan weton genti ngaleh iki ape bancaan ning sumur. Ya iku bancaan ning sumur punden. Nek bancaan ning sumur ngene iki Cah, sewenenge bancaan bareng tanggoku. Bancaan ning sumur punden ngene iki biasane sing duwe omah iku duwe nazar Cah. Sadurunge bancaan, klosone digelar sik. Iki mono klosone nggawa ke omah. Soale area sumure iki isih lemah. Bancaan iki sing duwe kajat, duwe nazar nek anake iso nglunasi utange ape bancaan nggawa ayam bekakak ning nggone umur. Ngene iki ya wong akeh Cah, kadang ana sing ngarani iku musyrik ta syirik tapi balik meneh ning tradisine masing-masing ya. Setiap daerah kan adat istiadate beda-beda. Dadi dijupuk positif ae ya Cah. Ngene iki sewenenge bancaan ning nggone sumur, berkate iki didum, diwadahi godhong jati, lah aku iki bagian nugeli iwake. Soale ayam bekakak utawa ingkunge iki mau utuh, urung dibagi, dadi ana sing bagi sego, ana sing ngekeki lawuh, terus aku bagian numpangi iwake. Bariku karek dibungkus utawa dibuntel. Kowe iso apa ora Cah buntel sego ning godhong jati pas wayah bancaan ngene iki? Sego berkat buntelan godhong jati ngene iki rasane sedep lho Cah. Kowe tau mangan ta ora? Bar bancaan ning sumur, ayo mulai aku untuk berkat siji kok sumur. Iki sing liyane tak jupuk meneh sing wong bancaan mang. Ucuk-ucuk wis mulai teko omah, iki langsung tak sepilno ae ya Cah berkat bancaanku iki. Iki mau bancaan sing ning omah berkat pertama, terus iki berkat sing kedua bancaan ning sumur mangca. Iki berkat sing ketiga lek ngekeki dulurku. Ora berkat undangan ning entuk iwak sitok karo jangan sak plastik. Alhamdulillah iso gawe mangan sedina Cah.